Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ramzi Ramadan, absen 26. Saya akan membacakan teks pembawa acara bahasa Jawa. Assalamualaikum ingkang kawula hormati para alim saha para ulama ingkang kita atifun. Ingkang kula hormati para bapak-bapak saha ibu-ibu undangan. Monggo kita panjatke raos puja dadi puji syukur wonten ngasinipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita pinten rahmat, taufik, hidayah saha inyaipun dumateng kita sedaya singgah wonten dalu pun kita saged makempal ing mriki kanthi boten wonten halangan setunggal punapa. Wonten mriki kula minangkani pranata hadicara badhe masoken susunan acara wonten dalu punika. Tunggal pembukaan, kali wawasan ayat-ayat suci Al-Quran, ketiga sambutan, keempat doa, kelima gangsal penutup. Setunggal acara ingkang sepindah enggih punika pembuka. Monggo acara wonten dalu punika kita bikak kanthi wawasan umul kitab ala hadiah as-sholila al-fatihah. Kali kita lanjutkan acara ingkang kaping kali inggih punika wawasan ayat-ayat suci Al-Quran dumanten panjenenganipun Bapak Faturrahman kula sumangake. Menika kula wau wawasan ayat-ayat suci Al-Quran. Mugi-mugi saged nambah lancaripun acara wonten dalu punika. Ketiga acara ingkang kaping 3 inggih punika sambutan dumateng panjenenganipun Bapak Maseri. Kula sumangaken mekaten kula wau sambutan saking Bapak Meseri. Keempat dilanjeng acara ingkang kaping 1 inggih punika doa dumanten Bapak Kah Sunarto. Kula sumenggangaken gangsal acara ingkang terakhir ing punika panutup. Monggo acara ing dalu punika kita tutup kanthi wawasan hamdalah mekatan saking kawula menawi wonten atur ingkang kirang marani dumateng pangeleh panjenengan sedaya kula nyuwun angungin pangapunten wakiron. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.